Buka ya, ngapi ya, tak buka saya. Enggak bisa mungkin. Menung buka ya. Bungas kuwi. Gelap bungas ora jembar, ora kandel, gitu tak balekno. Yakin Mas aku diterus atau ngapi iki ora tak. Ditetel lagi 30 tahun lho, kira. Jembar kan? Ya lo jenggo soalnya. Nek tak golak ngene iki ora tak dal nang ngene, tak dal sesuk no pasar liya. Berarti ngapusi berarti. Ora ngapusi opo. Ana gelem ora gelem ya ora apa-apa. Iya, klimet tak lebake tas iki. Halo. Guys ngerti iki ya. Ini iki. Video tak ditarik no pasar liya. Orang jalan sepeda lah. Sepuluh benar singgo. 10.000 singgo. Ora gelem segrem. Digojani teh jek penak ya. Sudah wis. Lu ngene juga ya. 10.000. Pambulan, suwita, saya tanggal senawer 20. Mas. 10. Sini kok. Keruan jenggot matelot. Sepuluh belas. Langsung. 10 belas. Sana. Tenang. Memang aku gini 10.000. 10.000 belas. Ada sisi. Ana. Tenang. 10. Ayo, boleh minta air, Ana. Pelantikan calon wakil bupati. Selawe, 20. Mana bu meneh? Nyaman ya? Salah Pak Jokowi minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, tas samping, tas pinjang.